Ya. Sapa? Iki nangka blonyo dibrongsong iki to, ya. Mbak Tatin. Nah. Pamundutan ket sore mau. Apa sing nyuwune tembang kangen? Wah iya, ya Tin. Jumeneng, heeh. Ngantuk, Pak. Hah? Ngantuk. Ha turu. Sing larang turu ya sapa? Penak wae kok aku ki melu aku ki tak gawe bebas kok. Kira-kira ngantuk turu, sirahe sendekke simpingan. Ampun wae. Nah, iya aku wis weruh kok. Kancane do. Hae yo ha. Kowe ya penak wae. Rumah sae kok kaya ayo wong kesel nyambut gawe terus. Tatine kancane prei kok dhewe isih nyambut gawe kaya. Ayo ora apa-apa karena ya kebutuhane. Yo. Nggih. Tembang kangen diaturake. Ya. Langsung nggih, Pak. Langsung. Apa? Lah piye? Ayo nganggo dibawani kok mung longsang langsung. Bawane napa? Terserah kowe manut kowe, engko aku ngarani kowe ya. Sing Pak Bungkik nganggo action ora? Rasa. Rasa dinae action. Yo. Ki nyok dit 200 ket mau tak ora arep rawani ngesak mergo iki bagiamu kok ndak kowe cerah. Kok 200 lho. Piro? 500 transferan 1 juta kok. Sing transfer sapa? Pak Putra Nuswantara apa sapa mau? Wah, ngarang. Lho, Kowe iki suwe-suwe sinden nyambi makelar. Lho. Kula ora ngapusi lho jenengan sing ngomong dhewe kok. Sik tak goleke layange, kok. Kita sing sine penonton yo, Keh. Do mulai wae kono. Ora delok ora apa-apa aku. Bangane ming nekor-nekori. Iso wae nek mung muni. Lah, niku iki wong mboten gawe tekor jenengan lho, Ora, menjenengan sik tak goleke layange aja cerewet to. WA, nang WA ora nang layang. WA nyo iki HP-ku golek ana WA sing muni transfer 1 yuta. Transfer 1 yuta saka Dubes Afrika Selatan. Kuwi mung khusus nggo aku ora njaluk tembang. Lho, jenengan sing ngomong jenengan dhewe lho, aku ora gawe-gawe kon muter balik apa piye? Wis bawa wae wis bali wis. Truk galo bapak wis ngundang awake dhewe, Truk. Heeh iya. Diteruske dhisik critane. Tapi ngomongane jenengan lho, aku ora ngapa-ngapa lho. Lah iya, ning ora ana tenan. Ora ana ya wis. Aku nek jujur ki lho nyo. Layangku wacanen kabeh nyonya. Nah, iki nyo. Ya wis rasah bahas duit. Aku meng macake jenengan mau lho pas limbukan to. Paring ngono ngapura wis. Sesuk meneh aja nampa transferan macem-macem cah, wis malah ngrekoso uripku malah. Oh alah kulo ora eneng saka sapa. Iki ora ana sing nyuwun mau saka kene layang nyuwun tembang kangen sing nyekar Mbak Tatin. Iki ora ana transferan. Iki lho iki transferan 1 juta iki nggo aku saking Dubes Afrika Selatan kangge panjenengan. Iki tok. Lho. Nyo. HP ku gawanan nyo. Heeh. Ya wis kan penang. Nek ana aku mesti omong ana. Aku ki wong wis jujur, mang rekoso suwe-suwe. Kula iki ya ora arep njaluk ming jenengan wae iki ngomong tak jelaske meneh ngono lho, Pak. Sing ana duwite 200 ki layang nyuwun tembang kangen kit mau tak singgahke nang kene iki lho. Ki kit mau sing transferan 1 juta. Gunawan. Kae adminku kae. Iya. Takon adminku sing ditransferke nang administrasiku utawa manajemen. Yo. Sing ngomong ya Pak Sena ya mau ya. Wong aku ki meng genahke ora arep njaluk kok. Sik to, tak uruse iki engko ndak aku dikira nguntet dhuwit. Wis suwe malah dadi perkara iki nek tenane ngene iki.
Aku ya, jane rasa dibahas. ora tetep tak bahas iki. Mergo iki dirungokke wong pirang-pirang, dipresani wong pirang-pirang. Lah jenengan wis lemong ya dirungokke wong pirang-pirang lho. Lah iya, ning nek ana rak apa tak hapus to, Tin? Ora tak hapus to. Lah jenengan mau maca ndeke sapa? Maca ndek aku dhewe iki lho, transferan saka Pak sapa jenenge iki Dubes Afrika iki lho, isih ana iki lho, iki. Nyo. Lho iki lho. Sing ketua PBKS ngendi mau? Ketua PBKS Jabodetabek. Tak golekane. Waduh, ngrekoso uripku iki. Kok dadi nendi to ya iki mau? Ya aku tak nyanyi dhisik wae wis. Engko aku tak goleki engko nek ana tak keki aja kuwatir wis to. Ya. Ya, wis. Nggih Bu nyanyi wae ya Bu ya. Admin 2 ngopo? Kita tak goleki ya, Truk. Iya. Soale aku rumangsa ya iki kok malah bluwet to iki. Sesuk wae le goleki sesuk. Wah, kudu saiki dirampungke saiki ah. Kondak. Apa kan muter wae iki Mas, diputer sing pas limbukan mau. Nah, kuwi aku setuju. Heeh. Wis malah ora apa-apa. Sing limbukan mau ulang streamingnya baleni saka ngarep. Ah iya. Atur sing do nonton do nesu ora. Ora apa-apa ming nontone kok. Ora nanggape kok. Ah iya. Disetel saka ngarep. Heeh. Engko nek ana aku omong kaya ngono kuwi arep HP ku ora ana, tetep tak bayar, Truk. Ah iya. Kudu sembodo kok. Sembodo. Padake cah tipis. Iya. Goleke ya. Ah, golekno guys, ora apa-apa. Ngono nek ana aku muni ngono tenan, arep HP ku ora ana, tetep tak bayar. Ha iya. Tetep tak bayar. Tetep njaluk Wis ketemu urung? Oh sik lagi diputer kok ya. Aku selara tentrem. Santai wae, Gong. Yen wis rina
sesuk meneh iki ngene, apike digawe ngene. Piye supaya ora ribet. Kuwi sinden-sinden kuwi kon ngirimi rekeninge dhewe-dhewe. Oh, kuwi malah tentrem. Heeh ya. Ha iya. Kuwi engko kowe ya ora diarani nyatut, kowe ora. Dadi nek begitu dhek nampa terus kok matur, Elisa entuk kiriman 500 nembang iki, matur karo awake. Oh, langsung maju. Ngono malah kepenak. Heeh weh. Heeh. Sementara iki gratis. Ha iya. Engko nek ketemu bayaran. Ha iya, iya. Ngono wae wis kepenak. Heeh.